wujud sapa man salati krana arahe nglakoni salat. Wa sholat nuli bariku ya terus sholat kafaroh mongko berusak sinten Allah Gusti Allah lumu baru ing pira-pira dosane wal muradu tawi kang den karepake iku as-saghairu pira-pira dosa kang cilik rupane dosa cilik mabainahu marupane dosa utawa perkara bainahu kang ana ing dalam antarane uang wapaina sholati lan antarane sholat al-ukhra kang liya. Jadi antara satu sholat dengan sholat yang lain itu terhapus dosanya oleh kemauan orang ini wudhu dan sholat lagi. Alati kang taliha kang ngikuti apa alatiha ing sholat. Wa qala lan musdawa sinten An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku nama turu sapa man ala wudu'in ing atase wudu ya. Pak adroka nuli nemoni bu ing man apa almautu mati pitil kalailati ing dalam mengkono wengi bahwa mengko utawi wong sing turune dalam keadaan suci mau indallah namung gue Gusti Allah taala iku syahidun cinatet wong kang syahid. Wafil ihya'i lan iku tetep dalam kitab Ihya. Wa fi ihya ilan ing dalam kitab Ihya qala dawuh sinten kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza nama rikalane turu lamun turu sapa al abdu abd ala taharatin ing atase keadaan suci urija mongko diunggahake apa biruhi kelawan ruhe abd ilal arsy tumeka arsy wan urija mongko den unggahake apa biruhi kelawan ruhe abad ilal arsy. Ribet apa jenenge fi'il sing mabni maf'ul ya. Ini apa? Majhul nggih, mabni majhul nggih. Mabni majhul. Iku kudune didadekke sing didadekke fa'il sinten kawitane. Biyen saya kira gitu. Ya. Jenenge naibul fa'il kan sing ganteni fa'il sing ganteni yo fa'ile kudune umpamane doroba itu amron berarti dzuriba amrun kan ngoten nek mboten kepanggih maf'ule kados teng mriki urutane tar maf'ul sinten Doro ya bardorof nembe sing terakhir jar majrur. Nggih. Mboten apa-apa mungkin lega gitu ya to. Yes. Ya nek sing wis ngerti guyu-guyu mawon mboten apa-apa kan. Akim maqamal fa'ilil ladzi hudhif maf'ulahu fi kulli ma lahu urif au masdaron au dzarfan au majrura illam yakun maf'uluhu fa'iluhu madhkura. Akim ya tempatkanlah maqamal fa'ili ing panggonane fa'il alladzi hudhif sing wis dibuang. Kalau fa'ilnya dibuang ya yang kamu dudukkan di situ apa maf'ulahu ya sing dadi naib fa'il kedae sinten maf'ule fi kulli ma lahu urif pokoknya dalam semua ketentuan yang ada itu ya iku sing didadekke naib fa'il adalah maf'ule nek maf'ule mboten enten au masdaron masdare se masdar nek masdar manggoleki ya ora ana dzarfan manggoleki enek dzaraf napa mboten nek mboten enten berarti sing terakhir au majruron utawa jar majrur urutane sekawan iku lha iki ora enek kabeh sing eneng mek jar majrur urija biruhihi urija digawe munggah diunggahke apa biruhihi kelawan ruhe abad ilal arsy maring aras fakanat mongko ana apa ru'yahu ngimpine wong iku sadiqatan ngimpi sing bener ro'a ya ru'yatan berarti ngimpi ro'a ya ro'yan iku ningali ngangge otak ro'a ya ru'yatan ya ru'yatan ningali ngangge moto biasa fa illam yanam mongko lamun ora turu sapa wong ala taharatin ing atase bener apa salah? Wa illam yanam bener.
Mongko lamun ora turu sapa wong ala taharatin ing atase taharah surat mongko tercegah apa ruhuhu ruheman anil bulughi saking tumeka ala taharat endi mo anil bulughi saking tumeka fatil kal manamatu mongko utawi mengkono-mengkono turu impen iku adghatu ahlamin pira-pira kosonge pira-pira ngimpi la tusaddaku kang ora iso dibenarkan. Berarti kalau mau mimpi kita itu berkualitas turune ya kudu suci. Nek turune mboten suci niku mboten saged ditakwil ngimpine. Jenengan ampun golekno tafsir mimpi nek turune iku pas keadaan mboten suci. Iku cuman adghatu ahlam. Kayak jawabane sinten orang-orang dekete Fir'aun ya. Ketika enten apa niku? Ini arafil manami, bukan? Apa ya? Qalu adghatu ahlam niku pripun? Wa ma nahnu sab'a baqaratin simanin yaquluhunna sabun ijafun. Berarti niku Nabi Yusuf mboten Fir'aun ya. Ketika ngimpi niku terus ditangletke jawabe qalu adghatu ahlam. Niku ngimpi sing ora penting, ora usah ditakwil ya. Nah, tapi nek sing kita tidurnya dengan adab itu tadi, dengan wudu itu kemungkinan untuk kita mendapatkan mimpi yang benar itu terbuka, walaupun yo angel. Ya. Mimpi itu ru'ya shadiqah juz'un min sittatin wa arba'ina nubuwatan. Ya. Keterangannya ngeten, ngimpi sing bener, iku 1/46 tanda kenabian. Terus pundi yo ngoten. Tenggek kitab Said Yusuf An-Nabhani, beliau bilang seperti ini. Ngimpine Kanjeng Nabi sebelum mendapatkan apa namanya? Ngimpine Kanjeng Nabi sebelum turun napa? Wahyu. Itu kan terjadi selama ru'ya shadiqah Kanjeng Nabi loh. Itu terjadi selama 6 bulan. Nek ngimpi niku misla falakis sobah. Koyok padange waktu esok. Jadi ngimpi niku kayak jelas-jelas ngoten niku. Ya, itu terjadi selama 6 bulan. Padahal masa risalah Kanjeng Nabi itu 23 tahun. 23 tahun, nek bandingannya kali 6 bulan berarti itu kan 1/46. Oke. 6 bulan kan setengah tahun. Setahun bagi loro, ya. Berarti 23 tahun pengke kalih iku 46 ya toh. Nah, nek setengah tahun itu berarti kan 1/40. Nah, nggih. Nek ngimpine awake dhewe tesih dereng cetha ya wis aja mengharap-harap itu wangsit ya. Mimpine tesih ora jelas yes. Kejar tukang kredit, kejar nopo monggo lah, nggih. Enggak tahu tembus. Waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-naimu at-tahiru, an-naimu tawi wong kang turu, at-tahiru kang suci iku kasoimi kaya dene wong sing poso al-qaimi kang nglakoni salat." Ai al-musolli tegese qaim niku al-musolli wong kang nglakoni salat fil laili ing dalam waktu wengi. Dalam hal apa kesamaannya? Jameknya itu apa? Ai fi husulil ajri ing dalam kasile ganjaran. Wa in ikhtalafa lan senajar beda apa al miqdaru ukurane ya tetep beda wong sing siji ngadeg jungkung kali Gusti Allah sing setunggal. Tapi kan lumayan ketika tidur dia dalam keadaan apa namanya? Suci, dia membuka rekening pahala itu tadi. Rekening pahala. Banyak nih cerita-cerita orang itu sholat subuh dengan wudhu Isya. Yang paling terkenal seumpama yang sering disebutkan saat ini, yang habis ini mau ada kholnya, itu Syekh Abu Bakar bin Salim. Itu 40 tahun wudhu Isya dipakai untuk sholat subuh. Berarti mboten sare, mboten demok bojo barang no. Ya. Jawel yo nganggo apa no. Tapi tenan. Loh, tapi itu sekarang terbukti ya. Sekarang terbukti bahwa dawamul wudhu itu memang sesuatu yang sangat luar biasa. Niki sing napa jenenge? Sing beat niku, monggo. Sing beat napa? Nang Tulung Agung, nggih. Niku kan salah satu yang harus dilakukan gantung wudhu toh? Nggih, Pak.
Lah, ya toh. Tayammumul wudu. Ya. Memang itu memang membuka apa namanya? Membuka aura, iya, membuka hijab kita. Oke. Pokoknya berwudu batal di anyari meleh, batal di anyari meleh, batal di anyari meleh. Oke. Wes, engko ceritane teng mburi nggih. Teng mriki oke, banyak cerita bagus sebenarnya ini. Diwaca sik. Oh, rampung agak mburi ora apa-apa, mulai ini agak mburi nggih. Oke. Kau pengen engko tambahi gampang lah. Rawahul Hakim wa Tirmidzi an Umar ibni Haris isnaduhu dhaifun. Utawi sanate ikilah hadis iku dhaifun dhaif. Dhaif lah tapi untuk fadhailul a'mal tetap angsal. Kaza kayak mengkene fi Sirajul Munir yang dalam kitab As-Sirajul Munir. Wa qala lan wis dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wonge iku tawaddoa wudu sapa man ala tuhrin ing ngatasé suci. Ai jaddada tegese nganyar-nganyari sapa man wudu'ahu ing wudune man. Wa huwa lan hale utawi man iku ala tuhril wudu'i ing ngatasé sucine wudu alladzi kang sholla kang lakoni salat sapa man bihi kelawan wudu fardon ing salat fardu au naflan utawa salat sunnah. Kalau dia mau berwudu padahal dia masih punya wudu, maksudnya dia memperbarui wudu, tajdidul wudu inda Syafi'i sunnah, ya. Kalau mau seperti itu, tapi di sini dulu dikasih apa namanya? Dikasih penjelasan dulu. Sing maksudnya tajdidul wudu itu bukan berarti saya sudah wudu, seumpama ya, saya sudah wudu. Terus saya datang ke masjid, saya wudu lagi, itu bukan tajdidul wudu. Wudune pertama sampean dereng dinggo. Belum masuk kategori tajdid. Ya, wudune pertama sampean kudu nggo salat sik, baik itu salat fardu utawa sunnah. Baru ketika sampean melakukan tajdidul wudu meleh, walaupun dalam keadaan suci itu baru direken tajdidul wudu. Bukan berarti urung tinggo. Wong mobil urung dibuka kok. Ya. Urung dibuka mosok diperbarui. Kan mboten masuk. Mboten masuk. Sing diperbarui ku sing wis tau pakai. Makanya di sini napa batasannya wa huwa ala tuhril wudu allazi shalla bihi fardhon au naflan pun dinggo nglakoni salat baik itu fardu utawa nafilah. Fa illam yusolli mongko lamun urung nglakoni salat sapa wong bil wudu il awwali bil wudu kelawan wudu al awwali kang kawitan ya. Salatan ma kelawan salat apa wae fala yustahabu mongko ora den sunataken apa tajdidul wudu. Tajdidul wudu. Lah niki ndak wow. Pokoknya tetep kudu tinggo sik. Lah nek purun tajdidul wudu dos pun dikutiba mongko den tulis. Ya. Lahu kedue wong mau bil bina ilil maf'uli kelawan bina maf'ul alias mabni majhul. Sing ditulis napa? Asyru hasanatin 10 pira-pira kebaikan. Walaupun niku enten lahu jar majrur tapi teng mburine kan enten maf'ule, makane maf'ule sing didadekke naib fa'il. Ai bil wudu'i tegese diparingi 10 keapian dek wau tegese bil wudu'i kelawan sebab wudu al mujaddadi kang den anyari. Rawang rawatake hu ing ikhlas keterangan sinten Abu Dawud da Imam Abu Dawud. Wa Tirmidzi uran Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah an Ibnu Umar saking Sayyidina Abdullah bin Umar. Qala Tirmidzi qala wis dawuh sinten Tirmidzi beliau memberi komentar isnaduhu utawi isnad ikilah keterangan iku dhaifun dhaif. Qalu tawi pangendikane Kanjeng Nabi sing rupane kutibalahu asru hasanatin, pengendikan sing rupa kutibalahu asru hasanatin iku qala wis ngomentari sapa ba'duhum sebagian ulama. Komentare ngeten yusbihu. Meh napa? Nyerupani apa ayyakuna yen to ana apa almuradu perkara kang den karepake iku kataba netepake sinten Allah utawa nulis sinten Allah bihi kelawan sebab wudu mujaddad mau asyra wudu'atin ing 10 pira-pira wudu. Jadi sak wudu niku ndek wau, diganjar 10 wudunan. Ya, wudunya hanya sekali. Nek umpamane kula wudu biasa mboten tajdidul wudu, anggap mawon nggih, ganjarane iku 10.000. Berarti ketika wudu saya ini adalah wudu yang tajdid, ganjarane 1.000 karena 10 kali lipat. 10 kali lipat. Asru hasanatin itu seperti itu. Fa inna aqall lama mongko temen setuhune sak sithik-sithike perkara wa ada kang janjeni bihi kelawan ma
sinten Allah Gusti Allah minal at'afi nyatane saking pira-pira tikelan ya. Iku al hasanatu bi asyri amsalihha. Iku al hasanatu utawi sak kebaikan iku bi asyri amsalihha kelawan 10 pira-pira tikelane. Wa qad wa'ada lan teman-teman wis janjeni sinten Allah Gusti Allah bil wahid kelawan siji sab'a mi'atin ing 700. Wa wa'ada lan paring janji sinten Allah sawaban ing ganjaran bi ghairi hisab kelawan tanpa hitungan. Wa qad yukhadu lan terkadang den alap min qaulihi saking mangendikane Kanjeng Nabi tawaddoa. Sing rupane tawaddoa sing dialap apa? Apa annal husla temen setuhune adus iku la tajdida ora ana tajdid iku maujud fihi ing dalem husl kat tayammumi kaya ketentuane tayamum. Bahwa lan tawi pendapat iki ku al ashah, pendapat kang paling sahih. Jadi paling sekedhik pinten sedoso. Landasane al hasanatu bi asyri amsalihha. Terkadang dilipetaken pinten 700. Kulli sumbulatin mi'atu habbah niku contoh 700. Nek sing bi ghairi hisab, wasaumu li wa ana ajzi bihi. Nggih. Ku enten apa? Tikelan-tikelane kados mangkaten. Nggih. Tapi mungkin nek pun napa pun tingkate dhuwur, jenengan mengke bakal maca teng wala tamnun taksir. Ojo aweh tas taksir tapi aweh iki motive gen etuk sing luwih oke. Wes akeh aweh-aweh mawon ngoten. Nek kawitan memang diiming-imingi, kowe gelem kei siji etuk 10, kei siji etuk 700, ngekeki ngene etuk ora ana batese. Mungkin bareng ngoten nek sampean pun jos ya, iku fala tamnun tas taksir. Tapi terus pun nggih mboten apa-apa, pokoke dilakoni sik wong daripada mboten ya to. Daripada mboten, mending dilakoni sik. Nah, niku tumrape wudu tok. Nek adus mboten enten tajdid. Tayamum nggih mboten enten tajdid. Kenapa? Karena kalau mandi itu adalah kaitannya dengan menghilangkan hadas yang besar. Okay. Tapi kalau tayamum itu bukan untuk toharoh. Tayamum itu hanya untuk apa? Lil istibahah. Ya. Lil istibahah boleh listibahati sholat atau listibahi ma yaftakiru ila toharoh. Agar diperbolehkan melakukan sesuatu yang sesuatu itu hanya boleh dilakukan dalam keadaan suci. Kayak napa? Mindah mushaf seumpama ngepok mushaf nyekel. Yeah. Itu makanya tayamum itu adalah toharotun sing napa? Daruri ya, darurat tok, darurat tok. Makanya niatin niku listibahah, bener mboten untuk lirafil hadatin mboten kan? Ya. Nah, berarti kalau wudu nggak adanya seperti kalau tayamum nggak adanya sebab itu. Kalau wudu, oh dia memang sarana untuk raful hadas. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, la sholata ora ana salat iku maujud sahihatan. Sahihatun ya. Kang sah. Ya. Maksudnya yang dinafikan di sini adalah apa namanya? Keabsahannya, bukan kesempurnaannya. Kalau kemarin ketika kita la sholata li jaril masjid itu yang dinafikan adalah kesempurnaannya. Kalau di sini ini adalah kesohihannya. Liman kedua wong la wudu akan ora ana wudu iku maujud lahu kedua man. Wala wudu alan ora ana wudu iku maujud kamilan lawan sempurna. Liman kedua wong lam yadkur kang ora nyebut sapa man ismallahi ing asmane Gusti Allah taala alaihi ing atase wudu. Ya. Berarti salat niku mboten sah tanpa wudu, wudu niku mboten sempurna tanpa bismillah. Berarti ini termasuk apa? Sunnahnya tasmiyah. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibnu Majah wal Hakim an Abi Hurairah wa Ibnu Majah an Sa'id bin Zaid. Wa qala lan wis dawuh sinten kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al wudu'u syatrul imani. Al wudu'u tawi wudu iku syatrul imani sebagian saking iman, setangkep saking iman. Rawang riwayatake ing keterangan sinten Ibnu Abi Syaibata an Hasan bin Atiyata wa Atiyata.
Wa fi riwayatin lan iku tetep ing suwiji riwayat li ghairihi kedue sakliyane riwayat Abu Syaibah lafate mboten al wudu tapi at-tuhuru ya at-tuhuru bidomit to kelawan domah toe iku syatrul imani ya, lafate at-tuhuru syatrul iman mboten at-tuhuru bidomit to mboten tapi lafate at-tuhuru syatrul iman tuhur ya, bersuci iku syatrul iman sebagian saking iman lho kok saged ngoten dos pundi wadzalika tegese lan utawi mengkono-mengkono kok iso diarani syatrul iman iku li anal imana temen setuhune iman iku yutohiru esoh nyucikake apa iman najasatal batini ing najise batin wal wudu'u lan hale utawi wudu iku yutohiru nyucikake apa wudu najasatal zahiri ing najise zahir. Dadi nek pun napa wudu berarti tinggal nyucikake sing batin gende agem iman. Makane wudu niku satrul iman. Waqala lan wis dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sibghatul wudu'i utawi pokoke ya. Pokoke wudu atau dasare wudu. Bikasri shoti utawi lafat sibghah iku bikasri shoti kelawan kasrah huruf shoti. Wa sukunil muahadati lan sukune huruf sing titik siji. Maksude bak temriku. Ya. Tumal ghaini nuri kelawan ghain ya. Shot sing dikasrah ba terus ghain. Sibghatul wudu tegese aslul wudu'i. Pokoke wudu iku marrotan nglawan saambalan. Wahidatan tegese saambalan mawon. Wudu niku sing dadi napa rukune niku diusap ping pisan tok. Fi kulli udwin ing dalam saben-saben anggota badan. Faman mongko utawi sapane wong iku tawaddoa gelem wudu sapa man marrotaini kelawan rong ambalan kana mongko ana iku lahu tetep keduwe man tawaddoa marroten kiflani utawi rong tikelan. Utawi lafat kiflan iku bikasril kafi kelawan kasrah huruf kafi. Aidi fani tegese rong tikelan. Minal ajri saking napa ganjaran. Nah, terus waman tawi sapane wong iku tawaddoa gelem wudu sapa man salasan kelawan telung ambalan fahuwa ya. Fahuwa mongko utawi wudu mau sing dibaleni ping telu al wudu tegese wudu al mukarraru kang den baleni salasan kelawan telung ambalan iku wuduul ambiyai wudune pira-pira nabi mingkobli kang sadurunge ingsun Kanjeng Nabi. Wa fil ihya ilan iku tetep ing dalam ihya. Teng ihya enten napa? Ana riwayat ngeten, wa tawaddoa utawi lafat wa tawaddoa sallallahu alaihi wasallam ila akhirih. Wa tawaddoa lan pun nglakoni wudu sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marrotan kelawan saambalan wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi hadza utawi iki iku wuduun suwiji wudu layak balu kang ora nampa sinten Allahu Gusti Allah ora nampa as-sholata ing salat illa bihi kejaba kelawan wudu iki. Berarti kan ini menunjukkan bahwa untuk wudunya diterima itu cukup satu basuhan. Wa tawaddoa lan nate wudu sinten Kanjeng Nabi marrotaini kelawan rong ambalan wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi man utawi sapane wong tawaddoa kang gelem wudu sapa man marrotaini kelawan rong ambalan atahu mongko nekani hu ing man sinten Allah Gusti Allah tegese maringi sinten Gusti Allah ajrohu ing ganjarane wong marrotaini kelawan rong ambalan wa tawaddoa enten maneh mboten enten mboten to wa tawaddoalan sapa gelem ta wudu mboten lan sapa gelem lan wudu sinten Kanjeng Nabi salasan kelawan telu wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi hadza utawi iki iku wudune ingsun wa wuduul anbiya lan wudune pira-pira nabi mingkobli kang ana saurunge ingsun wa wudu'u khalilir rahmani lan wudune kekasih Allah kang Maha Rahman Ibrahim rupane Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Alaihi kutum indal kedua nabi ngatasé Nabi Ibrahim assalamu utawi keselamatan. Al Khalil kali Habib niku meh sami padha-padha kekasih. Tapi Khalil niku kekasih karena usaha. Menawi Habib niku kekasih karena pemberian. Jadi angkatan ya. Kanjeng Nabi niku tanpa usaha sampun kinasih.
Nek Nabi Ibrahim kinasihe mergo usahane Nabi Ibrahim. Kathah ayate niku, nggih. Ayate Nabi Ibrahim sebagai Khalil kalian Nabi Muhammad sebagai Habib niku perbedaannya tuh kula tak eling-eling kok ora temu. Waladzi yatma'u ayyaghfira li rabbi khati'ati yaumaddin. Enten niku nggih. Niku kan sing dawuh Nabi Ibrahim. Pripun Ndek? Mau tak waca iku mau pripun? Nek Nabi Ibrahim niku alladzi yatma'u pripun? Ayyaghfira li rabbi yaumaddin. Nabi Ibrahim niku tomak nggadahi tomak kepinginan nggih. Mengke supaya nanti di hari kiamat mendapatkan ampunan saking Gusti Allah. Lanjut Kanjeng Nabi pun disifati, ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar niku dados wah iki pusing iki ya. Ya, nek Nabi Ibrahim level niku tesih napa niku ndak pengen muga-muga aku disepuro Gusti Allah menjang teng dina kiamat. Kanjeng Nabi langsung diparingi kalih Gusti Allah ya. Niku kuwi ora mata kada minta. Pokoke enten ayat niku dah. Enten ayat niku ndak wau kan. Golek ingon ndak malah napa jenenge dadi udun. Ma taqaddama min dzambika wa man ta'akhkhar wa yatimani matahu alaika wa yahdika siratan mustaqima wa yansurukallahu nasran aziza. Niku apa ayate? Napa? Mboten sak isin. Kang temu dino tak ketene. Yo gen seneng lho. Gen nek ketemu ngono. Ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Taqaddama. Al-Fatih niki. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Nah, Nabi Ibrahim niku doa tasih waladzi napa? Tasih tomak masih pingin untuk mendapatkan. Dengan Kanjeng Nabi teng surat Fatah langsung disebutkan inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Tasih kata ada beberapa ayat yang menunjukkan itu ya. Walaupun itu Khalil sama Habib hampir sama tapi tetap enten bedane. Kita lanjutkan. Nggih kawan. Waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu ora nampa sinten Allah Gusti Allah salat ahadikum ing salate salah siji sira kabeh. Wal muradu utawi kang den karepake kelawan nampa iku bil qabuli tegese ditampa kelawan qabul. Ngeten, wal muradu lan utawi den karepake bil qabuli kelawan lafat qabul huna ing dalam kene maksude layak balu niki maksude qabul niki napa? Iku ma perkara yuradifu kang madani apa ma as-sihhata ing sihah. Maksudnya sah, keabsahan. Yang dimaksud qabul di sini adalah sah. Wa huwa lan utawi sah, nek sah itu sendiri apa? Iku al-idza'u ngalap cukup. Wa haqiqatul qabuli lan utawi hakikate qabul iku samratu wuku itaati buah tumibane ketaatan mujziatan hale nyukupi rafi'atan tur kang ngangkat lima maring apa wae fi zimmati kang ana ing dalam tanggungan. Jadi yang dinamakan sah itu adalah tanggungan kita terangkat. Salat awake dhewe sah berarti kita tidak dituntut untuk melakukan salat itu lagi. Ya. Sihah dalam hal fikih itu pasti adalah hilangnya tuntutan kita melaksanakan iadah ataupun qadha. Iku sah berarti. Ya. Nanti nek ditampa napa mboten niku urusane Gusti Allah. Tapi temen iki sing dimaksudke layak balu di sini bukan berarti ditampa mboten Gusti Allah, tapi sah napa mboten nih. Nah, tidak sahnya salat ini kapan? Oh, dereng rampung ya. Demo. Walam makana ngoten nggih. Walam makana lan arika niki komase to mriku. Walam makana lan arikalane ana apa al itsyanu nekani ya. Bisurutiha kelawan pira-pira syarate salat
iku madonnatul idzai panggonan songkonane napa kecukupan allazi alqabulu kang utawi qabul iku samratuhu ya buahe ityan kok ngoten sih kelewatan berarti niki ndok anune kowe iki jenenge persiapan nih. Oh, ngetan berarti. Walamma kana lan arikalane ono apa al itsyan undi mau. Walamma kana lan arikalane ono apa al itsyanu nekani bisyurutiha kelawan pira-pira syarate salat iku madonnatul idzai panggonan pinyongkone cukupe salat maksudnya ngoten allazi alqabulu kang utawi qabul iku samratuhu buwae itsyan iku abaro mongko gawe takbir mengistilahkan atau menyebutkan anhu saking mengkono qabul bil qabuli kelawan qabul majazan kelawan majazi. Kalau ini ya itu adalah qabul secara majazi ya. Kenapa? Kalau kita sudah melaksanakan surut-surutnya, syarat-syaratnya sholat itu kan sudah dipakai sebagai standar ini cukup atau enggak, gugurkan kewajiban atau enggak. Nah, yang seperti ini adalah qabul dalam majazi. Kalau hakikatan itu tadi adalah hakikatul qabul samratu wuqu'it taati mudziatan rafi'atan. Jadi wis bener-bener napa jenenge? Wis bener-bener menggugurkan kewajiban kita. Amal qabulu lan anapun utawi qabul al manfiyu kang den nafeake fi misli qaulihi ing dalam sepadane dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing rupane dawuh man utawi sapane wong iku atanekani sapa man arrofan ing wong kang seneng bedhek niku napa bedhek nebak niku lho tukang tebak niku lam tukbal ora mongko ora ditampa lahu kedue man apa salatun salat fahia mongko utawi al qabul an manfi iku al haqiqiyu ya itu sesuatu yang sifatnya hakiki. Kenapa? Di annahu krono temen setuhune kelakuan iku qad yasihu terkadang sah apa al amalu amal wayah talifulan beda apa al qabulu qabul limaniin krono sebab suwiji perkara kang nyegah. Kada kaya mengkene fi Sirajul Munir ing dalam kitab As-Sirajul Munir. Wa fi lafdin lan iku tetep ing dalam suwiji lafaz ya. Di riwayat lain disebutkan la tasihu sholatu ahadikum, bukan layak baluwohu sholata ahadikum, tapi la tasihu ora sah apa sholatu ahadikum, sholate salah siji saking sira kabeh. Kapan sholat kita itu tidak diterima Gusti Allah? Kapan sholat kita itu tidak sah? Idza ahdatsa arikalane duwe hadas sapa man hatta yatawaddoa sehingga gelem wudu sapa man. Ai bil ma'i tegese kelawan banyu. Auma utawa tegese kelawan perkara yakumu kang nempati atau jumenengi apa maqamahu ing panggonane ma rawang riwayatake hu ing ikilah khabar sinten Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah an Abi Hurairah saking Sayyidina Abu Hurairah. Sayyidina Abu Hurairah niku pokoke kuat banget nggih anune riwayate. Kang Salewu langkung. Sayyidina Abu Hurairah. Sayyidina Abu Hurairah niku nate ngendikan, nek sing tak tampa saka Kanjeng Nabi iki, kok ngantek separuh tak dudohne ning sampean, mesti guluku bakal mang tebas. Mergo apa? Saking aneh-aneh sing tak ngerteni. Saking aneh-aneh sing dingerteni sinten? Sayyidina Abu Hurairah. Sayyidina Abu Hurairah angsal ke atas saking Kanjeng Nabi. Itu kalau diungkapkan semua sama Sayyidina Abu Hurairah, beliau itu bakal dipenggal lehernya karena masih dianggap uang sing gawe-gawe. Sekali Sayyidina Ali ngendikan ya. Nek aku gelem apa jenenge nafsirke Fatihah, iku 40 bair ya. Sak tumpakane iku gak bakal muat untuk menafsiri Al-Fatihah. Memang seperti itu. Memang seperti itu.
Napa malih sinten? Sayyidina Abu Bakar niku asline sing paling kathah angsal saking Kanjeng Nabi. Tapi dos napa? Sebabe napa kok riwayate Sayyidina Abu Bakar namung sakedhik? Padahal ket awal Islam niku pun enten Sayyidina Abu Bakar. Malah sahabat niku sing ACC kesahabatan niku nggih namung Sayyidina Abu Bakar. Nek enten uwong kok mengingkari kesahabatan Sayyidina Abu Bakar, fakot kafar. Kafir hukumnya. Kenapa? Karena kesahabatan Sayyidina Abu Bakar di ACC langsung oleh Gusti Allah. Idhuma fil ghar id yaqulu li sahibihi. Ari kalane Kanjeng Nabi kali Sayyidina Abu Bakar teng gero guwa. Id yaqulu ari kalane dawuh sinten Kanjeng Nabi li sahibihi. Sinten kira-kira? Sayyidina Abu Bakar. Tapi kenapa Sayyidina Abu Bakar riwayatnya mek sithik? Sering ketemu. Napa? Bisa sama sahabat. Napa? Nggih. Nek napa jenenge mustalahul hadis niku enten sing jenenge napa? Al-ada. Ada niku napa nyampaikan hadis. Tahammul nompo, semua sahabat nompo. Tapi ada itu nanti yang berbeda. Sayyidina Abu Hurairah, inputnya banyak sekali. Tapi outputnya sedikit. Kenapa? Karena setelah Nabi Muhammad wafat, Sayyidina Abu Hurairah nameng gesang kalih tahun. Ketika beliau gesang 2 tahun ini, sahabat-sahabat yang lain juga sudah pinter semua, juga dapat sesuatu yang sama-sama Kanjeng Nabi. Makanya tidak banyak tanya kepada sahabat Abu Bakar. Makanya riwayatnya sedikit. Sayyidina Abu Hurairah, walaupun suhbah sama Rasul itu hanya 10 tahun, tapi setelah itu umur beliau panjang. Apa malah Sayyidina Anas bin Malik. Ya. Panjang sekali dan hidupnya tidak di Madinah. Terus banyak yang tanya ke mereka. Kenapa? Karena orang-orang baru ini tidak mendengar dari Rasulullah. Makanya tanya ke Abu Bakar, ke Sayyidina Abu Hurairah, tanya ke Sayyidina Anas. Ketika ditanya, beliau menyampaikan hadis. Makanya riwayatnya banyak ngoten. Iku sirine kenapa Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar niku walaupun suhbah sama Nabi itu lama tapi riwayatnya tidak sebanyak sahabat yang lain. Kenapa? Ya karena Sayyidina Abu Bakar hanya 2 tahun setelah Nabi meninggal kan. Nggih. Nabi niku pernah ngimpi. Ngimpi beliau naik satu tangga, ya. Ketika naik satu tangga beliau naik lagi 2, 3, ya. Setelah Nabi sampai ketiga, Sayyidina Abu Bakar ngancek ke pertama ini tadi. Nah, itu di depan umum Kanjeng Nabi niku tanggul sekalian Abu Bakar. Abu Bakar, aku kok ngimpi ngene. Kira-kira tak wile opo? Kanjeng Nabi perso tapi mau memperlihatkan juga bahwa iki lho, umatku iki duwe apa? Ahli takwil mimpi yang hebat rupane Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar mboten wani jawab apa-apane. Tapi akhirnya dijawab Kanjeng Nabi, nek sing genah ngertos jawabane niku jenengan. Tapi niki menurut kula, nggih, jenengan mengke munggah riyen. Ya, munggah riyen. Bar niku let 2 tahun kula. Jenengan mengke meninggal riyen, mengke 2 tahun bar niku kula nyusul. Ternyata nggih bener Kanjeng Nabi niku kapundhut 2 tahun setelahnya Sayyidina Abu Bakar. Niki kelantan ngimpine Kanjeng Nabi niku ala toharoten ya ta. Nek mboten ala toharoten niku adghatu ahlam. Banyak sekali seperti itu. Nah, niku apa namanya? Wudu niki ndak menjelaskan berarti niki tentang sisi fikih nggih. Bahwa apa? Sahnya salat itu tergantung dengan sahnya wudu. Sing pun bolak-balik kita bahas di sini bahwa semua syarat sholat yang 4 itu ada dispensasinya kecuali syarat yang berkaitan dengan keabsahan toharoh. Ya. Jenengan sholat sunnah, nafilah di dalam kendaraan bisa tidak menghadap kiblat. Jenengan sholat sunnah dalam keadaan berjalan, tapi belum pernah praktek. Tahu kalau ya tekan saiki ya ora pernah praktek. Lawan melaku niku kan angsal. Walaupun tempat-tempat tertentu ketika apa takbiratul ihram, ketika rukuk, ketika sujud harus ngadep kiblat ketika jalan, ya toh. Tapi kalau nafilah pakai kendaraan, yes, pokoknya kan madep pas niat seumpama. Habis itu mau belok-belok kan masih nggak apa-apa. Maksudnya syarat istiqbalul kiblat itu ada dispensasi nih. Syarat nutup aurat seumpama maghrib
Maghrib jenengan ojo maghrib lah, asar wae gen gampang ning nyontokke. Asar niku setengah sekawan. Jenengan mlebu hutan iku ket jam 12 awan. Jenengan mlebu zuhur. Lah, ketika masuk hutan plek di mulut hutan sampean, di mulut napa jenenge kebun jenengan iku ditunggu karo macan loro. Sampeyan gak wani balik. Tetap ada di situ. Wes ngono sampeyan dioyak karo macan sing liyane ya, sampai sopek seumpama ma baina surah war rukbah. Dadi mboten ketutupan. Mangke nek wis pas jam 15 selawe menit, garek 5 menit ya. Sampeyan kok ra iso golek sesuatu sing iso nutupi aurat sampeyan salat dalam keadaan apa adanya itu masih diperbolehkan ya. Syaratnya ngene ku wis mepet meh entek wektune salat. Kecuali sampean jam loro esok berhasil melarikan diri. Kok sampean sholat dengan keadaan yang seadanya? Sampean harus i'adah. Harus i'adah. Karena masih ada waktu. Nah, itu berarti satrul aurah pun juga ada dispensasi. Kayak pembahasan fikih, nek apa angin banter terus kesingkap sarungin jenengan ya. Pas sholat kesingkap sarungin. Begitu kita tersingkap aurat kita kok kita tutup, kan walaupun itu tadi ada kasful aurah, tapi tetap dimaafkan kan? Nah, pokoknya tetap enten dispensasi ini. Mlebu waktu sholat seumpama jam 12 awan, saya sholat 4 rakaat. Saya sholat 4 rakaat, tapi ternyata belum zuhur. Sholat saya tidak dianggap batal. Yo mek sholatku ora dianggap sholat zuhur, ya. Hanya dianggap sebagai sholat sunnah biasa, tapi tidak batal. Sing mboten saged enten keringanan niku nek urusane karo toharo. Begitu toharo enggak beres, salate pasti rasa. Tuntutan salate tetep enten jenenge salat li hormatil waktu. Bar niku tetep kudu balik. Terus pertanyaan nih, lho nek wis ngerti kudu baleni, mbok ora salat wae dos pundi? Awake dhewe perjalanan kula sekedar anak cilik seumpama, anake kula ngompol, ya. Dan di perjalanan itu saya nggak mungkin ning jero pesawat seumpama, ya. Koper kula teng jero, wis ora iso, ra iso lah. Tapi saya tetap harus sholat. Tetap harus sholat. Oke. Jeglek. Nah, tetap harus sholat. Habis itu kan setelah saya sampai, saya harus mengulangi sholat saya tadi kan. Enten sing protes, mbok ngerti ngono, gak usah sholat wae wong ku ya qadha. Menurut sinten? Syekh Izzuddin Ibnu Abdissalam mboten pareng, tetep kudu sholat. Kenapa? Tetep kudu sholat karena di waktu itu kewajiban sholat itu ada dua dimensi. Satu, pelaksanaan sholat. Yang kedua, di waktu itu ada kewajiban sholat. Seumpamane duhur nggih, ba'da zawal, bar zawal sithik set ngeten ngantek apa? Ngantek napa niku jenenge ayang-ayange iku padha kan ngoten. Nah, di waktu itu waktu ini punya hak untuk dilaksanakan sholat di situ. Makanya walaupun kita melakukan sholatnya itu belum mudziatan, belum rafi'atan lidzimmah, belum bisa mengangkat apa kewajiban kita, kita tetap melakukan sholat untuk menggugurkan haknya sih waktu itu tadi. Menurut sinten? Ya, Syekh Ibnu Abdissalam kados mengatakan, tetap awake dhewe kudu sholat, tapi bariku tetap qadha. Saya mboten kersa, ya wis piye pokoke dikandani sik ya. Tetep kudu dilakoni sik. Bariku kok napa? Kudu qadha. Ya wis diqadha karena tidak memenuhi syarat rukun salat. Lanjut nggih. Wa qala lan wis dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al wudu'u utawi wudu alal wudu'i ing atase wudu sing liya iku nurun cahaya ala nurin ing atase cahaya. Ai tajdidul wudu tegese utawi nganyar-nganyari wudu iku hasanatun suwiji kesaenan ala hasanaten ing atase kesaenan kang liya. Kala wis dawuh sinten Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar huwa Musnadur Razin rahimahullahu utawi iki iku ning musnate Ar-Razin. Walam yattali lan orang ngaweruhi alaihi ing atase ikilah khobar sinten Al-Mundhiri, Hafidz Al-Mundhiri. Ya. Tapi menurut Imam Mundhiri, wah beliau nggak ketemu dengan keterangan ini. Hafidz Al-Mundhiri ini seorang ahli hadis besar dari Mesir. Hidupnya di zaman
Satu zaman sama itu tadi orang yang kita sebut Izzuddin Ibnu Abdis Salam. Satu zaman juga dengan Abu Hasan Asyadzili. Satu zaman dengan Sayyidina Ahmad Al-Badawi. Ya, itu satu leteng semua. Satu leteng semua. Hafidz Al-Mundhiri ahli hadis, beliau mengatakan kok aku gak ketemu karo riwayat iki. Kata kayak mengkene fil Badrul Muniri yang dalam kitab Badrul Munir li Syekh Abdul Wahab Ibni Ahmad Al-Ansari. Wa fil Ihya ilan tetap dalam kitab Ihya. Wa fil Ihya ilan ing dalam kitab Ihya qala wis dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man tawi sapane wong iku tawaddoa gelem wudu sapa man fa ahsana nuli gawe apik sapa wong al wudu'a ing wudu wa shallalan salat sapa wong rakaat ini kelawan rong rakaat lam yuhaddits ora ngomongi ya ora ngajak ngomong sapa wong nafsahu ing awak dhewe ne wong fihima ing dalam rong rakaat mau bisain kelawan suwiji-wiji minat dunia saking donya kharaja mongko metu min dunubihi kaya saking dosa-dosane mong ya kan mongko metu sapa wong min dunubihi saking dosa-dosane wong kaya mawaladathu kaya dinane nglairake hu ing wong sapa ummuhu ibune wong wa filafdin lan iku tetep ing dalam suwiji lafat akhara kang liya utawi lafat walam yasfuh fihima walam yasfuh lan ora yasfuh niku napa melakukan sesuatu yang tidak ada maknanya fihima ing dalam karone rakaat ghufira mongko diparingi ngapura lahu keduwe wong apa ma perkara takut dama kang wis dingin apa ma min dambihi nyatane saking dosane man nggih nek teng Riyadhus Shalihin ya teng Riyadhus Shalihin niku enten riwayat sanes yang apa Nabi itu suatu saat sedang bukan sowan apa jenenge datang ke kuburan. Ketika lewat kuburan, Nabi ndonga assalamualaikum dara qaumin mukminin wa inna insyaallahu bikum lahikun. Ya. Terus Nabi ketika itu bilang wadittu angqad ra'aina ikhwanana. Aku iki kangen karo ikhwanku ya. Ada dua riwayat, yang satu ini, yang satu selainnya ini. Nabi ketika bilang, saya kangen sama saudara-saudara saya. Terus sahabat yang ada di sekitar beliau bertanya, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah. Kita ini kan ikhwanin jenengan Kanjeng Nabi. Kala Nabi jawab, antum ashabika kon niku sahabat-sahabatku. Wa ikhwanuna lan utawi ikhwanku iku alladzina wong akeh lam yaktu kang hurung teko kabeh sapa alladzin ba'du ing dalam sakwise iki. Sing tak kangeni iku umat-umatku zaman akhir sing saiki aku gak ketemu. Qalu mereka terus tanya, kaifa ta'rifu hale kepripun ta'rifu ngertosi panjenengan man ing wong lam yakti kang urung teko sapa man ba'du ing dalam sakwise iki min umatika nyatane saking umate panjenengan ya Rasulullah. Tuh pundi jenengan saged kenal sama umate panjenengan. Nek kenal sama kita iya wong ketemu. Nek ketemu kalih umat-umat sing bare sakniki, dugi sakniki dereng dugi. Jenengan kenale dos pundi? Dijawab, qala ara'aita lau anna rajulan lahu khailun hurrun muhajjalatun. Nek enek uwong duwe jarane iku hurun muhajjalatun. Hurun muhajjalatun niku sirahe putih, tangane putih, sikile putih. Baina zahri khailin buhmin. Kuda yang kepalanya putih, tangannya putih, kakinya putih ini berada di antara kuda-kuda yang lain yang hitam pekat ya. Ala ya'rifu khailahu? Piye nek menurutmu gampang enggak dia mengetahui ya perbedaannya antara kudanya dengan kuda orang lain? Qalu bala ya Rasulullah. Oh nggih gampil Kanjeng Nabi nek kados mekaten. Fa innahum ya'tuna. Mongko temen setuhune ikhwanuna umat-umatku iku ya'tuna bakal teko hurron muhajjalin. Hale cemlorot sirahe, hale cemlorot anggota badane. Minal wudu'i saking sebab wudu. Wa ana faratuhum ilal haud. Lan anak utawi ingsun Kanjeng Nabi iku bakal nunggu umat-umatku iku alal haud benjang ing dalam haud teng danaune Kanjeng Nabi, danaune Kanjeng Nabi. Nah, salah satunya agar kita bisa dikenali sama Kanjeng Nabi yaitu dengan wudu, hurran muhajjalin. Makanya kan lafaz-lafaz sholawat niku kan
Shollallahu ala sayyidina Muhammadin imamil ghurril muhajjalin. Pernah ketemu selawat-selawat sing kados niku. Maksudnya ghurrun muhajjalin niku kados mengkatan, ya. Nah, terus tenggek napa jenenge Riyadhus Shalihin melih. Oh, teng mriki ndek apa nenten. Teng kitab jenenge Sifatus Sofwah. Karangane Imam Jauzi. Beliau ngendikan ngeten. Nyeritakno seorang ulama di Mesir. Namanya Al-Bannan. Ya, Al-Bannan. Kalau saya nggak salah namanya Al-Bannan. Ya, bukan Al-Banna ya, Al-Bannan. Ya. Al-Banna kan hari-hari ini aja, tahun-tahun ini aja. Itu dulu hidupnya di zamannya Tolun, Raja Tolun. Waktu itu Tolun masih belum soleh, ya, masih nakal. Suatu saat karena ada perbedaan pendapat, yang jenenge penguasa, perbedaan pendapat ya iso didadekke alasan untuk menghukum seseorang. Ini Imam Bannan ini ditangkap ya, karena perbedaannya agak keras mungkin ya. Hukumannya itu hukuman mati tapi tidak dipenggal. Beliau dimasukkan di dalam kandang singa. Dimasukkan nak kandang singa. Singone pun 10 dino mboten diparingi maaf. Lah, ganas kan? Ya. Wong lanang-lanang iki suwe ra ketemu bojone niku. Gaya ta. Imam Bannan niki wong alim, santrine kathah. Mboten mek ngalim fikih tok, tapi beliau juga alim tauhid. Pokoknya ndi dawuh aja wedi kejaba ning pangeran. Walam yakhsha illallah. Mboten bakal khawatir, mboten bakal wedi kecuali namung teng Gusti Allah tok. Ketika hari hukuman itu dilaksanakan, santri-santri ini niku teko ya wis pokoke wis piye carane. Wis pokoke teko ten mriku deloki sing gurune niki bakal dihukum, ya. Singane pun do nyerak teng Al-Bannan niki. Terus ternyata Al-Bannan ini terlihat di napa niki jenenge? Jidate keningnya ini meruntus. Terus meruntus ya. Keluar apa namanya? Keringat dingin. Wah. Santri ini asli nih. Ya Allah muga-muga selamat. Wis ndonga jenenge santri mboten gelem kelangan gurune. Tapi di dalam dadanya seorang santri iku ono sing iskal. Gusti Allah biasane ngendikan aja wedi kejaba Gusti Allah iki ketemu singa wis meruntus. Tapi singone begitu hampir kena badannya Al-Bannan iku malah ngendus-ngendus. Nah, ketika diendus-endus, akhirnya singa ini nggak ada yang berbuat jelek sama Al-Bannan. Akhirnya rajane wis bingung, wis njaluk pertimbangan sama pertimbangan penasehat raja bilang wis culno wae. Iki wong iki wis aja wis. Bahaya iki nek diterusno. Diculno. Ketika diterusno santri-santri ini gembira sekali. Ketika gembira sekali, salah satu santri sing ndek iskal, guruku meruntus ketemu karo singa. Niku ra iso turu. Akhirnya matur. Kiai nyun ngapunten, kula sampun suudon kalian jenengan. Jenengan niku wali tenan. Ngantek apa jenenge singa wae rawani mangan. Tapi kula tetep mboten iso turu. Lah ngopo le? Jenengan bendino ngendikan aja wedi kejaba ning Gusti Allah. Lho sampean ketemu karo singa kok meruntus. Oh alah iku to le. Ya. Jawaban beliau gimana? Waktu iku sing marai meruntus aku gak wedi ketemu karo singa. Sing marai meruntus waktu iku aku muter otak temenan, aku ngeling-eling pelajaran fikih ya. Nek dilatane kewan sabak, napa jenenge? Hewan buas, iku mbatalke wudu apa ora? Sing tak pikir kuwi, tak eling-eling mbatalke wudu apa ora? Aku gak pengen mati kejaba dalam keadaan duwe wudu ngadep neng pangeran. Nah, ini salah satunya kesamaan dengan ini tadi untuk dawamul wudu. Sampai orang selevel beliau saja yang ditakutkan bukan mati diterkam singanya, tapi wegah sowan ning Gusti Allah dalam keadaan tidak punya wudu. Ya wes, jadi ngoten niku nggih. Itu ada di Sifatus Sofah itu cerita itu ada. Nggih. Itu wudu. Ini bab ke berapa ini tadi? 6 tentang fadilatil wudu. Nggih, mengke sanese dilanjutkan di lain waktu. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.